Oh lur, madang apa ae hari iki? Edisi sedinoan madang sego Padang. Nah, sing pertama sarapanku ndek kene, rumah makan Padang Cahaya Minang. Murah-murahan sak porsi 10 hewan ae lur. Iki aku milih lawuh ayam bakar karo ndok dadare. Wih, tua belen ndok dadare ya. Mari jal, mari kita jajal. Weh, masuk rasane lur. Campur sambal ijo. Tambah maknyus. Iki sayurane nganggo godhong telo. Ayamnya juga enak. Aku oleh bagian bangkeane pitik iki lur. Sambel ijone iki sing marai istimidut. Auto telap-telap, telap-telap ditutup karo es teh jos gandos. Awane aku mampir ndek kene, masakan Padang Dewi Minang. Bedonggen maneh iki. Kali iki aku tuku lawe rendang karo rempelo ati. Nah, mari kita madang. Payah, empuk rendangnya lur. Bumbune juga medok. Ndek kene aku nggawe sambal abang, tak tulet karo rempolo atine. Maknyus tenan. Rendangnya ketokane tas mateng neh iki lur. Tak demok sik uanget ya. Rempolo atine iki diolah bumbu kuning. Bumbune juga ngresep. Auto telap-telap. Mangan kepindo iki nggak ngerasane mlenger blas sih lho. Tapi ancene sego Padang the best kok. Cita rasane iso dirasakne kabeh wong dan rendang iki dinopakne dadi panganan terenak sak donya. Mau mantep ya. Bang ini wale dipangan ning nggon aku bungkus sego Padang lauk kikil karo opo iki yo? Mbah opo jeneng iki? Sikat bismillahirrahmanirrahim. Panggah enak lur. Iki opo to kok ulet meni, tapi enak Sing ngerti njajal komen lur. Beh, kikile jan lembut, seneng pol karo sing lembut-lembut ngene ya. Nagih lho. Auto telap-telap. Overall kabeh lawuh sing tak jajal iki mau enak. Tapi lek gawe aku paling seneng karo rendang dan kikile iki. Beh, jan jos tenan kok. Tak kira bakal blenger, tibake malah nagihi. Jos gandos pol. Yo wes mung kuwi sing tak pangan sedinoan lur.